Dhuwur bruku tok ngisor ngowo. Ben. Lah dhuwur kudungan lho ngisor warungan. Yo ben, wong tak jamane saiki yo ngono kok. Yo misal kok tak buka warung ki warungan ku yo tur kadang yo mampir bareng. Biyen sik seneng sogo warung ae. Lek ndhuwe ku mesti mampir wong utang mudik ben ke yo rumah wae kok. Mulane kuwi ra tau nang warung wedi kok tadi. Sopo jenemu anu ton saiton riari. Ngono iki untaran-untaran opo lho kuwi ngene iki katik. Kok yo glokok. Nek utange mbok ikhlasne aku ora gawe untran-untran. Wong lek tau marung, tau mampir, tau ngono ki ora usah kaya ngono. Lek saiki lek yo wis anteng ning omah ae lek memang nyumput danamu kok. Piye? Oleh utangne ora? Mas aku kok glokok jaran egah kok lek ngono kuwi wis ndak ran glokok jaran. Boy. Nyapo? Ndang rapi, niki ora rapi. Lah iki nyapo ngatur uripku? Bah rapi bah ora urusanku to. Rusakno manukmu, gak urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho, engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enak urung rapi rapi. Gak rapi. Aku ini ora karo rondo ngono wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enak sing pas kok karo angen-angen. Mosok ancane sudah rapi ping loro ping telu awakmu ae urung rapi-rapi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rapi ora gonta-ganti. Bete. Rapi-rapi. Kuwi nyapa to repot menurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rapi-rapi kok. Sakno manukmu. Padu mulu pengen manukku to. Ini parah nih. Tenang, tenang. Mek jane gini ora ya iso wira. Wiri kok pitik atene ngendhok ngono ki to. Ngempet, Mah. Someme tiga ngono ki lho. Ngapo? Pengen iya mah gak nyawang kata jam piro kaya jam rolas beduk deng-deng lo iso pengen ki lo tapi ya jeneng wong pengen pun jawa wayah apa gitu lu kira aku gak seneng nane ngomahin mesti ya lah nyapa njulak ya terus aku bawa kan jaluk sopo kone aku jaluk yang jobo kono suaramu ra karo-karuan teko dindi sing garangan sing boyo sing bungklon aku ki kesel ya aku kesel dek wingi aku njaluk rambut kei saiki njulak njaluk kaya makmen lah dek ini aku rung siap kok ayo to mah pengen lo cepet no lawang ngono to lagi apa di bojo atau nyepet di lawang heh ya nyapa ini ging guni rondo ngono lo kayaknya wong rono ndak ngopi-ngopi kono lo rasah nyelimur padu gue dolan-dolan no kono lo nyapa to mulut nek omah yo an lah iki nyapa nundung aku ra gelem ya wis tak golek jalukan jobo mbak tak sawang-sawang sampai nak wayu bener jadi pengen duwe ya rapi ayo lah urung-urung ngejak rabi gendaan aja tau disik gak cuma gendaan, sorry rasa kesusu muni sorry tau aku roh rasanya tuman Rey dek, awakmu tak rabi kontrak dong bi, sak wulan ya belum aku mas, kok rabi kontrak sebulan lah ngono lho tapi enek tapi ini tau gak tau sampe di duit gue tak sayang-sayang mas, gendiru tak perhatikan pokoknya tak sayang-sayang yo. Tapi lek pas sama rada duit tak janjuk-janjuk ibu Nino. Oh karmu ada uang abang sayang gak ada uang abang ditendang ini loh ini dulu kok jaran yang ini.